apa ya, Gong, kok matane abang mendem ya. Oh, ayo mulane. Aku nek ra ngene iki ra wani, Tru. Ngombe apa ya? Spiritus. Wis ana saiki ora ana golek minuman wis ora ana. Spiritus tak kaki Coca-Cola ombe. Dilalani. Waduh. Wis payah kowe. Kok kene, Tru? Wis kok leren ngono. Wong arep perang kok dadak gedhekke ati ngono kuwi ora entuk kon gedhekke ati. Oh, kapokmu kapan kowe? Ayo kowe. Haji kono. Ngopo kok malah muring-muring dhewe? Asma lasirun mah mlaku-mlaku. Lasirun iki sapa? Tukang eson. Ora tungguson mah mlaku-mlaku ndasa asikanan. Oi, sapa-sapa kok. Asma. Tenan. Tenan.